Kan jenengan bener tos personek sing ngaten tanggane kanjeng Nabi bungane Allahumma bi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, semoga Engkau memberi petunjuk hidayah pancen kaum kula gering sami ngertos. Kanjeng Nabi liwat malih dumanten oleh utawa pelet ngertos sing ngaten tanggane Allah tonggo dhewe gak popo-popo ten kanjeng Nabi. Bu umpamane jenengan ajeng sholat jamaah liwat karo tonggo dihantem oleh tong sapi wong bapak iki. Jotosin. Mungkin kok gara-gara Pak Lurah. Kok yang mesti ngomongin. Ini kurang Kanjeng Nabi Pak Kiai. Nggih. Kanjeng Nabi niku sayyidul alam. Gustine makhluk ora ana wong apik akhlake ngalahno akhlak apike Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlake Kanjeng Nabi nek dialeki wong nyepuro, nek dialeki wong ndongakno apik, nek dialeki wong bales kaapian jenenge ihsan. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Kuya Kanjeng Nabi to Pak Kiai, lha nek wong putak kene digarap karo Kanjeng Nabi ya lembut. Wong kok nyepuro kok ngalah. Lah terus sampean kok ngene piye? Apakah dalam Islam tidak boleh membalas? Oleh jadi sapa ora oleh. Gusti Allah dawuh wala ya jrimannakum syara'an qaumin ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kuwi iku nek dieleki wong kok ora betah sabar, ora betah memaafkan, nek dieleki wong bales tapi nek bales sing adil. Adil dalam bab bales iki kan Gusti Allah dijawuke malih wa in aqabtum fa aqibu bimitsli ma uqibtum bi. Tapi wala in sabartum law wa khairis sabirin. Kowe iku nek dieleki wong kepengin bales, balesen tapi kudu bales sing padha. Oh adil iki artine padha dalam bab ini. Contoh Bu pangapunten. Sampai nek diomongi elek karo wong, nek bales kudu omongan. Contoh sampean wis masak ayu. Arep dolan nang pasar, wis nggawa sepeda motor, arep diozek tanggone liwat terus sampean diloki, wis masak ayu sampean diloki, weh ketek. Lah wong kaya iki diloke ketek belon apa mboten? Bales. Nek diloke ketek, kowe ketek bales. Kowe ketek dhewe. Wong dosa, jenengan mboten dosa. Soale nopo bales sing padha. Tapi nek kok tambahi jenengan sing melok dosa. Wong sampean dilokno kowe ketek kok tambahi. Lah kowe ketek dudiken. Dosa. Soale ora padha. Paham ya maksudnya ya? Lah nek diantem kletong sapi, balese ya kletong. Paten kok gelut ki lho. Kanjeng Nabi mboten, Kanjeng Nabi memaafkan, Kanjeng Nabi mendoakan, Kanjeng Nabi membalas dengan kebaikan. Kanjeng Nabi suatu saat berhari-hari lewat mboten enten sing ngantem. Berminggu-minggu Rasulullah lewat mboten enten sing ngantem, Kanjeng Nabi tanggut karo sahabat. Sahabat dalil ya Rasulullah. Si fulan yang dia kok ora ketok. Lho, jadi dari ini rentaya Rasul rumo apa? Si fulan itu sakit gerah, si fulan itu sakit sakit ya Rasulullah, si fulan itu sakit sakit. Bapak ibu ono wong bendino larat no akini jenengan bendino ngelok no jenengan kolong ngantem ni tele untuk terus sampai kerumu nak sih tukang ngantem ni kiloro sampai ngomongannya kribun. Masih musuh, sih libo, ibu besok. Kanjeng Nabi mboten. Banget tenan aku sahabat. Pripun ya Rasulullah? Lah aku duwe tanggo loro kok ora krungu. Lah aku duwe tanggo loro kok urung tilik ya wis nek kuwi aku tak ganti lek kandang tilik kandang tilik. Kanjeng Nabi langsung miliki dijarani para sahabat. Tok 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 niki derek salam soalnya tanggane iki tasih kafir. Sapa? Muhammad. Mendengar nama Muhammad, tanggungnya sing kelakuan ini dia langsung meruntus pocet dan redek ngempet lagi. Muhammad zaman aku kuat tak larakno, Muhammad zaman aku kuat tak antemi telai ongko, seiki aku loro, aku randui tenoko, Muhammad kereni, jadi-jadi aku harus dibalas. Perasaan ikan di Nabi kelakuan ini konyol diri perasaan ini. Ida sa'a fi'il mar'i, sa'a gunungru. Wong kulit kelakuan ini elek, wong liyo-liyo perasaan ini elek konyol diri. Orang tua Muhammad, aku perlu kabarkan sampean sakit, aku kepingin pilih. Ya mlebu Kanjeng Nabi mlebu. Ditemet bakoke panas kak awake sampean. Ditemet tangane panas kak awake sampean.
Bapak Ibu para pun tetangga ini.